Kiai Saleh. Kiai Saleh. Nggih. Niki sejarah berapa, Mbah? Niku sejarahe Kiai Saleh niku kan rumiyenipun kan nggih piantun. Namun karena nggih piantun istilahipun piantun sekti. Wong kalebet kabeh teman seperguruanipun Sunan Kalijaga. Niku akhirnya tumondok wonten mriki lajeng moksa ngantos wonten ing papan menika. Terus nyuwun sewu pramila Mbah Saleh nika keremenanipun Kacu Abrit kalih Kembang Wangi ngaten menika. Terus sok sinten kemawon ingkang nggadahi panyuwunan utawi nggadahi pikajengan menapa kemawon nyuwun sambat sebut dipun istilahnya dipun bantu nyuwun karomahipun insyaallah menawi yakin nika saged kaleksanan. Nika ngaten terus wiwit zaman Simbah Buyut ngantos sehingga sepriki alhamdulillah mriki ini tetap masih terawat, masih diuri-uri, bahkan malah sakniki nika sampun wonten limasanipun dapa setiap bersih dusun utawi rasul ya mapanipun wonten ing pendopo menika. Terus nyuwun papunten nika panci leres memang papan pamoksan. Terus mbulnya wonten kalih ingkang setunggalnya Kiai Saleh nika lajeng kaping kalih Eyang Wisnu Bodro ingkang wonten Karangetan Watu Tumpeng nika. Terus nika estu mujudaken salah setunggaling piantun rumiyin-rumiyenipun ingkang pinunjul samukawisipun saengga mapan wonten ing mriki hingga ngantos muksa hingga sepriki pramila anak putu buyut saking Bohol nika tetep ngeluri pun lajengaken anggenipun merti bumi. Biasanya nek merti bumi setiap dinten apa niku, Mbah? Nek dintenipun tiap minggu legi. Oh, minggu legi. Nggih, minggu legi Senin paing pati niku. Lajeng kalau wingi malah pun pentokaken wulanipun wonten wulan Juli. Juli setiap Juli minggu legi nika. Mangke pun pentokaken kangge bersih dusun. Oh. Lajeng mangke makanipun nggih wonten nika wonten limasan nika lajeng mangke menawi acara hiburanipun nika biasanipun wonten balai desa. Oh, balai desa. Nggih. Nek mriki masuke padukuhan pundi, Pak? Padukuhan Bohol. Oh, padukuhan Nggih, Bohol. Padukuhan Bohol, Desa Bohol. Nggih. Terus nyuwun ngapunten nggih. Ngaten nika kula namung nalurekaken saking para sepuh ingkang sampun kalajeng. Lajeng nika malah kita lebetaken janipun nika kersanipun kangge wisata religi. Nggih. Kados ingkang sanes-sanesipun kan Gunung Kidul kathah. Nggih. Namung karana nggih terpancang anggaran nggih namung saged mboko sekedhik nika dereng saged istilahipun dereng saged sempurna ngaten. Biasanipun nek tiang-tiang mriki ngoten biasane pas malam napa, Mbah? Sok mriki. Menawi kantun istilahipun ngluari punagi istilahipun saumpami kula nika wah tulung nyuwun karomahe kula ajengaken nek sampun saged kalapan nika. Biasanipun namung sak nih, sak dinten-dinten sing bager sampun kagungan sekar, sampun kagungan kacu tindak mriki nggih. Sampun menawi berkah utawi nenuwun. Nika biasanipun ingkang asring nika nggih naik malam wiwit malam Jumat Pon, Jumat Kliwon ngantos Jumat pagi, Jumat Legi. Nika nggih. Nek biasane kan papan-papan ngeten iki enten sing mboten angsal ngagem napa nek mriki enten pantangane mboten, Pak? Nggih, menawi rumiyin nggih Mas niku panci wonten pantanganipun menawi mangagem napa niku rasukan utawi pakaian sarwi ijem. Namung ketinggalipun naik saknika
pun mboten patos patos Oh. nggih. Menawi rumiyin menawi mangagem pakane jem ngoten nggih saged pun bingungaken saestu. Oh. Namun nggih karena sesuai istilahipun perkembangan zaman ngaten. Alhamdulillah sapunika nggih sampun mboten patos patos sesakral itu nek bab niku. Cuma nek berberi kelaku baik dan sopan niku tetap nek enten mriki nek sembrono nggih Nggih, Pak. tetap ada risikonya, tapi nek mboten nggih insyaallah mboten menapa-napa. Asmanipun ngapunten, Mbah? Sinten? Kiai Saleh. Panjenengan Oh kula Supardi. Supardi. Nggih. Oh,